ngajai ijabah pulunggan saged dados tiyang ingkang sakinah mawaddah warahmah amin. Sekarang
oleh pendemung saka Banjarnegara.
yo maning ala eling eling sapa eling bali yo maning yo rapat katingaren wong bagus saiki kesek dagane Tirta Sendang Sari. Hei, asik. Tirta Sendang Sari. Joget, ayo bangun, ramein. Kebiar kebiur, ombake banyu sekarang. Esok-esok, kato nasi kemunan. Gawe seneng, sopo sing lagi nyaman. Perahu layar, raune kami nalayan. Gawe ape, katon sregep nyambut gawe. Asilawan, gawe makmur uripe. Makmur ning tanah Jawi, tanah Jawi. Makripa ngojina lirahane. Ada jane penake disor ya. Pak, ora sida ngesor maning awak. Pak Kardi. Dia lenggere tambah siji nggih. Aja aku nek joget fales aku. Asli sekan Cilacap nggih. Anu ngendi kae Nusa Kambangan. Iya kuwi titik pokoknya titiknya Nusa Kambangan. Nah. Silir-silir. Yo. Aman tentrem. Ayo Pak Kardi. Silir-silir ning pantai Wagandi.
Gimana sayang? Apa-apa. Kok pasrah toh? Pak Kardi ra melas. Rene target mau piye? Mbak Mbak Manten nggak naik lagi Mbak Dina Manten. lagune Jogja Istimewa. Jogja Wis Istimewa. rasa. Berarti iki nanti lenggernya tetap ikut Iya, ya? joget kabeh. Ha-ha. Tenang nanti dapat bonus dari Mbak Manten sama Pak Kardi. Ih, dia sudah mengrogo-rogo guys. Goro-goro Sudah lengger kena, siji. Pak. Oh, Oh, lintang baik. asmara, oke baik. Pak arep siki apa kok? Ayam tentrem. Ayo. Aman tentrem. Kayak sing nang arep ora ana cita-cita, Pak. Ora ana. Ya ampun, melas ora ilok. Jane Mas Darsono mau jane. Oke. Silir-silir ning pantai Loganti. Info berikutnya. Siji maning Lintang Asmara.